suwung tinggal dalam jadilan. Nggih, aja lali dikancingi. Nggih, ampun sampean nggih, Bu, Pak, ning ngunci griya, tinggal dalam jadilan lali ning ngunci omah. Leboni wong, jelok. Omah suwung, Pak Eko. Suwung, Pak Budi. Tinggal oleh demen. Apa ya demen? Segera bisa. Thank you.
Budi. Sampun Pak Budi. Dua lagu sampun. Oh, monggo. Nggih. Mas Eko. Nggih, piye, Nduk? Wow, Dik minta minat ndi to minat endi sing kita. Nggih. Nyuwun pengen nyanding. Pengen nyanding. Nggih. Terus mangke diparingi. Cocok. Diparingi ayah. Nggih. Kagem mengenang 2 tahun Bapak. Niki yang sal pengumuman saking dulur-dulur Sabdo Songo Songo, Nduk. Sabdo Songo Songo saking Padukuhan Kersan Tirto Nirmolo Kasihan Bantul niko pilih jadilan kut Sabdo Songo Songo benjang tanggal 1 Januari badhe pentas wonten ing Dusun Kersan Tirto Nirmolo Kasihan Bantul. Nggih, ampun kesupen tahun barunan delok jadilan, Nduk. Iya. Neng kulon desa mengin. Kira-kira sindene sapa kuwi, Mas? Sindene Mbak Rara Sanura. Wah, ya iki. Mbak Rara Sanura karo sapa iki? Eko Blangkon mesti. Ora. Ora Eko Blangkon. Tahun barunan delok jadilan Sabdo Songo-songo neng kersan ngono kulon desa. Mamiku, jangan lupa sawerannya dong. Yo. Mana sawerannya? Ya ampun Mangkupuro. Wah, we lagu yang tidak boleh dinyanyikan di jadilan. Lah ya iki kok senengane sing Mangkupuro-puro iki lho. Mas Tri, ayo tak selentik kok nek Mangkupuro. Lho, Bu. Lho, Bu. Asik, aku disawer dulu dong. Iya. Oke. Tapi aja metu sik, Dut. Aja metu sik, Dut. Yo. Pengen nyanding bersama. Pengen nyanding cocok ae, Dut. Sejati.